Kasinggihan sangat mau pilih anak Mas Putra teman dan kakung wus jumeneng wonten ngarsa handika para tamu. Kula ingkang monggo jejering pambiyara kepareng ngaturaken lumadhening adicara candhakipun niki lung tinampen pasrah panampi. Kawitan atur pandika pasrah piniji saking tuanggata tuangganing lampah pangarak pangombyong temanten kakung panjenengan Ibu Bayan Samini. Mugi keparenga ngaturaken atur pangandika pasrah ing mangke daya-daya kaabet nyuwun sewu katambi panjenengan Bapak Bayan Yoga asma kasebat mugi keparenga abenajeng jumenengipun panjenengan Ibu Bayan Samini Jinajar kadang panderek kalih ingkang kepareng ngapit jumenengipun Ibu Bayan Samini. Ingkang monggo mangke daya-daya tinampi saking panjenengan Bapak Bayan Yoga. Ingkang ngapit jumenengipun panjenengan Bapak Bayan Yoga menika panjenengan Bapak Wanto talasan Bapak Hartadi. Nyuwun sewu asma kasebat monggo murih rancakipun wonten pundi lung tinampen pasrah panampi. Oh cekap wonten ngajengan mriki mbok bilih samu kawisipun wis kepareng satata. Kawitan atur pangandika pasrah Sonot win pandiyawara kula aturaken panjenengan Ibu Bayan Samini. Nyuwun sewu ingkang kepareng ngabet jumenengipun Ibu Bayan Samini kadang panderek kalih mbok bilih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sangat-sangat kula hormati lan kula bekteni. Para pangembating praja satriyaning negari ingkang mangka dados pandam-pandaming kalodasih ingkang satu kinabekten. Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun ingkang kula hormati. Langkung-langkung kunjuk dumateng njanipun Bapak Sunardi almarhum Ibu Sri Muryani ingkang bagya mulya wonten ing Dukuh Sidorejo Jenggrik Kedawung ingkang sangat kula hormati. Lan ugi kunjuk dumateng njanipun Bapak Bayan Yoga ingkang kula hormati. Saderengipun matur ing mriki kula pinangka talanging basa Sundakane ngatur saking njanipun Bapak Suji Mentelasan Ibu Istinah wonten ing kalenggan siang menika kula kajibah injih masrahaken temanten kakung ingkang sesilih pun Bagus Musa Adi Prasetya sarjana pendidikan ingkang sakmangke badhe
kadhaupaken karyan Roro Ayu Tri Novitasari sarjana keperawatan. Saderengipun matur monggo kita sarengan ngujukaken rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injih awit saking kemirahanipun katitik wonten ing kalenggihan siang menika kita sedaya tasih pun paringi kesehatan, kesempatan sehingga wonten ing kalenggihan siang menika kita saged nderek silaturahim mangayi bagya wonten dalemipun Ibu Sri Muryanti kan timanggih kalujengan. Dene salajengipun ing mriki panjenenganipun Bapak Suci Mentelasan Ibu Istinah ngaturaken salam taklim. Mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Sri Muryani kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepuji mugi-mugi panjenenganipun Ibu Sri Muryani tansah pinaringan berkahing Gusti ingkang Maha Agung rahayu ingkang sami pinanggih. Dene angka kalihipun ing mriki panjenenganipun Bapak Suci Mentelasan Ibu Istianah wonten ing kalenggihan siang menika ingkang lumantar kawula masrahaken sawetahipun Bagus Musa Adi Prasetyo sarjana pendidikan ingkang sakmangke badhe kadhaupaken karyan Roro Ayu Tri Novitasari sarjana keperawatan. Masa borong anggenipun margya wonten kalenggihan siang menika lan masa borong anggenipun gulawentah anggenipun badhe nempuh bebrayan agung wonten ing masyarakat. Kula semanggaaken dumateng janipun Ibu Sri Muryani lan masyarakat sekitaripun. Ingkang salajengipun ing mriki panjenenganipun Bapak Suci Mentelasan Ibu Istianah ugi ngaturaken syarat sarana palakrama ingkang arupi granjang seta. Kula piyambak boten mangertosi isinipun lan uba rampe maju mekan sedaya kala wau kaaturaken kanthi suka renaning penggalih senajan boten wonten ajinipun. Mugi katampiya injih namung kangge syarat sarana palakrama supados rumaket anggenipun bebesanan antawisipun keluarga ageng saking bunder lan ugi saking Sidorejo Jenggrik mriki. Kula ingkang kajibah matur mbok bilih wonten ing kalenggihan siang menika kabrubyuk penderek ingkang sakmanten kathahipun. Injih menika setunggal RT Bapak Yoga lan ugi sanak sederek. Betek-betekipun namung kepengin injih nderek remen lan nderek paring doa restu dumateng penganten kekalih sumrambahipun dumateng kita sami. Lan kula nyuwun pangapunten mbok bilih sanget-sanget ngrepotaken dumateng keluarga ageng janipun Ibu Sri Muryani. Lan mbok bilih sedaya sampun satata kula sumanggaaken lan anggenipun dhaupaken miturut adat lan tata cara ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh Sidorejo Jenggrik mriki. Mbok bilih acara pargian wonten ing kalenggihan siang menika sampun purna. Kula ingkang kajibah matur nyuwun lumengser saking dalem pawiwahan lan nyuwun doa restu mugi-mugi lampah kula saking dalem pawiwahan ngantos dumugi dalem piyambak-piyambak tansah manggya wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Cekap anggen kawula matur billahi taufik wal hidayah. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tata sutitis gamblang wijang wijiling pangandikan atur pangandika pasrah piniji saking tuangga ketungganing lampah pangarak pangombyong temanten kakung